Mulane kula niku tambah yakin hakul yakin sing iso jaga Islam mboten saleh ilmu menengan. Saleh itu terbatas. Ya saleh seneng tahajud, terus wong liya ora tahajud mbok anggap kebo. Ora turu. Lagi dalail setahun semuan mangan jadi kebo mong. Saleh kan ilmu kan cukup. Misalnya piye-piye poso iku ora wajib, sing wajib mok Ramadan. Tenang ngadepi opo wae tenang ilmu. Slow kan ilmu kan ya tenang. Kowe iku dadi wong kadang suka, kadang melarat, kadang seneng, kadang susah. Anaknya pejabat kadang jadi pejabat kangelan, anaknya petani kadang iso jadi iku ya dalile ya tanazzalul amru bener. Artinya urusan kabeh kersane Allah. Iya toh. Kaya hafid alim kerja ning yayasan, sing yayasan iso ngaji blas. Terus di PHK. Dadi wong goblok PHK wong alim. Zaman akhir. Profesor doktor ahli ekonomi, kerja ning pabrik sing duwe ora tamat SD. Nak mangkel ya dipet. Kene alim alamah kaji diwarai mbek TF apa? Apa? Top leader apa? TL. Aku kadang yang les dodo ya. Aku sinau bab kaji mulai kitab idoh, kitab majmuk. Diwarai. Diwarai carane tawaf ngene. Ditudono lampu biru ya, ijo apa biru? Ijo. Aku kadang yang ngendes ya Allah. Niki tontonan nopo Gusti? Assalamualaikum, halo sobat semua. Kembali lagi di Gus Bahak Daily Channel. Seperti biasa, kami akan selalu menyajikan kajian ilmu dan nasihat dari Gus Bahak spesial untuk Anda. Kali ini adalah ngaji tafsir Jalalain Quran Surah At-Tahrim ayat 1-12 khatam surah, dengan tema mempersiapkan diri agar nyaman dan tenang dalam menghadapi bulan suci Ramadan. Semoga bermanfaat dan selamat menyaksikan. Haji gara-gara sak omah no. Sebab pegat ke lali garong dino rukun langsung wah. Cima. Enggak usah muni. Berucu. Dados kula waca ngene iki teng kitab kula nu halaman 31 juz kawan. Kitab Iana. Dereke faslun firaj'ah. Satu halaman saking judul faslun firaj'ah. Wala hadda in wati'a, dados mutalliq talaqon ruj'iyan langsung jima itu tidak bisa dihad. Meskipun sudah cerai, tapi cerai sing ruj'iyan. In wati'aha qobla ruj'ah. Wa ini taqoda tahrimahu. Meskipun dia yakin nak haram harus dipegat. Wa dzalika lil khilafis syahir fi ibahatihi wa khusuli raj'ati bihi. Jadi ada saja ulama yang berpendapat nganti wani jima iku yakin iku bojone. Jadi pengganti kata napa? Rujuk. Nah, dadi ulama iku ya akeh sing nyadari wong hiper koyo munep ku ya akeh. Ya mergo mau potensi rujuk ku tinggi bojone mau sitok lah anak papat to. Ya jadi di Quran tuh tolak tuh kan hanya dua at-tolaku. Maksudnya karena itu tolak yang bisa rujuk no, bisa kembali. Makanya di istilah Quran wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna. Jadi ditolak raj'i ketika masa iddah itu suami yang paling berhak. Ya, yang paling apa? Berhak. Berhaknya itu sepihak. Sehingga ketika si perempuan tadi gak mau, misalnya baru pegat muni alhamdulillah. Kowe muni rujuk tetap sah no. Makanya diterangkan walau abad meskipun yang perempuan itu nolak. Nak bojomu akeh walau abaina meskipun ya nak bojo Jawa kan walau abad rata-rata bojone sito. Nak bojomu akeh walau abaina itu tetap boleh rujuk. Nah, Imam Syafi'i itu pengagum akad. Itu problem madzhab Syafi'i itu pengagum akad. Kalau madzhab lain itu tidak pengagum akad, pengagum perilaku. Ya kayak ngene iki kan kayak mundhe wis brewok tukang adol kaji. Mosok jima iku yakin zina kan gak mungkin kan. Dia nganti jima yakin iku ijek bojone. Berarti jima iku pengganti kata napa? Rojak tuki. Makanya lil khilaf fi syahir fi ibahatihi wa khusuli raj'ati bi. Dan rujuk itu hasil bil jima, tapi fil idah loh ya. Nah, ini halaman 31. Dere'e tengkauluhu yahrumut tamattu biroj iatin walau bimujar rodinadurin. Ya karena sudah benar-benar orang lain kan ketika diceraikan tuh orang. Tapi melihat kamu itu soleh, rai-rai soleh, atau pura-pura soleh, bergaya soleh. Kan ya orang terlintas, ini zina itu kan tidak. Terlintas. Sehingga ketika aku jima, ya mergo yakin aku cek. Bujumu. Amalan darah ini tolakon rojian. Bahkan di banyak kitab tetap dihukumi, fihukumi zaujia wajib dinafakoi. Kalau ditalak ya masih sah, masih sah menambah jumlah talak kan, andai kan sudah orang lain kan gak bisa di
talak. Kan bisa menambah jumlah. Talak. Ya kalau balik ini malah jadi wala hadda in wati'a ela hadda alal mutalliq talaqan raji'an in wati'aha qabla raj'a wa ini ataqada tahrimahu wa dalika lil khilafi syahir fi ifahatihi wa khusli rajati bihi. Ana ge sing syukur iki aku ke tenan dadi golekno prilaku sing salah iku sik tak ono. Lha iku aku jek ora takbir ya. Nek ora wong apian yo. Wae tak tiru Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ku wong top tenan. Wis ngerti umat e bolet-bulet. Tapi piye-piye ku iman mbek aku jare Kanjeng Nabi. Tetep diumumno syafaati li ahli kabair min umat e. Ora koyo kubu sebelah saleh sithik anger wong diukafir-kafirno. Nabi lho Nabi, ora umat sing kok kowe-kowe bolet. Adol semaan, adol ngaji, adol pidato, adol Ka'bah, adol raudhah, adol ngambung Hajar Aswad. Tetap Nabi ngendikan syafaati li ahli kabair min umati. Cung hak syafaatku iku tak jaluk mek pangeran. Kanggo umatku sing bolet-bulet iku. Ngono-ngono sing dimani iku aku. Dibelani. Lha wong susah e opo sih muni rojak tuki susah e. Kok slono jima iku maksude piye? Lho yo ngene iku tak golekno tak biri. Ya yang meniru rojak tuki susah apa? Tapi nak lagi nelengan isen ngomong itu. Kan wedi ngene, Mas. Jute kok ngono wae kan. Isen ya? Isen ya? Isen ya meniru rojak isen. Lah jima kok ora isen. Isen dibeleni. Ya saya dibelani. Jadi wong kudu niru nabi. Nabi ku umat sing bundet lah ya tetep umat. Jadi syafaati di ahli kabair. Paham roh petane. Jadi nak sing haji umroh ikhlas langsung swarga. Sing ra ikhlas digolek-golekno syafaat. Serebet-serebet. Heeh, jute marane tetep marani Ka'bah. Ra ikhlas lah jute sing diparani ya Ka'bah. Rasane kangen Ka'bah. Heeh, rasane kangen Ka'bah. Jute ora mara pantai. Maksudnya bandingane ngono. Jadi cara ape dibono neraka jare Kanjeng Nabi tes saya to Gusti. Lah kok iso ngadol Ka'bah. Kira-kira mboten delok wong mlebu-mlebu teng pantai. Wong saleh kiai ngoten niku sak monten mun sae. Ya syafaati li ahli al-kabair min ummati. Ini ngaji kita baru lagi, ngaji kaum lelaki no? Surat tu takhrim, ini selera kaum apa? Selera gendeng. Bismillahirrahmanirrahim, surat tu takhrim madaniyatun wiyaya isnata asrata ayah. Ini rola saya. Kalau aku nak diwatak lelaki, senikmati wae. Sementing ratu so gede, senak salah yuk istighfar. Tapi ben tetap selera apa? Ya Yuhan Nabi, he Nabi, lima krono apa tu hari mengaram no siro ma ing opo hal lah kamu ngalala sopo ala kamaring siro. Min amatika yaiku ngaram no amat siro. Rupane Mariata Sayyidah Maria Al-Kibtiyah. Lama aku ayo semangsa ni ngumpuli sopo Nabi ing Maria fi baiti Hafsah ta ing dalem daleme Sayyidah Hafsah. Wakan antara nama sopo Hafsah ibu ho ibadan ho ikwaran ing dalem fajaat mongko teko sopo Hafsah wa syakko lan berat. Aliha ala Hafsah apa kaunu dalika anane mengkono-mengkono muwaqaah atau jima iku fi baitiha ing dalem daleme Hafsah. Fa ala firasya lan ing atase ranjange Hafsah. Haisu kulta sekarang ning ucap sira Muhammad iya haramun aliyah iya te Maria iku haramun haram aliyah ing atase ingsun. Kowe ngaramno Maria iku muk berdasar tetap tahi krana golek sira bitahrimnya kelan ngaramno Maria kowe golek mardo ta azwajik ing muwasno ngridakno bojo-bojo sira. Ridho hunna tegesi ridho ni aswaji wawaw da wawaw ghafurun dat sing akeh nyepurane rahimun tur akeh walase ewa faro tegesi mulia ngepura sopa wala kamaring siro hada tahrim ing ikilah pengharaman pengharaman barang sing halal kalau suka ini mukaddimah ya gue rausah niru ya rausah sok-sokan suci biasa wah ini mah lelaki itu dewata aneh dan itu normal malahnya lelaki itu seneng saltona seneng kuasa mutlak itu tidak nabi tidak selain nabi di bab ini sama lelaki itu suka perasaan apa? Saltona. Jadi misalnya kowe ini di bojo kok neng wayu sugih. Iku wis otomatis rapati syahwat. Tinak kere, rapati ayu dari kere, terus kon nyapu gelem. Iku luwih syahwat. Karena ngadepi wong ayu iku wis nyaline entek lelaki itu ya. Lho contoh gampang ini, contoh tong udah. Ndak ini supaya logikanya jelas. Contoh paling gampang ini.
ada kayak gambaran di sinetron atau di film di apa saja, ini gambaran sosial, ini kan urusan sosial, bukan urusan ilmu, urusan apa? Sosial. Dianggap biasa. Ya. Majikan cuantik kaya raya, naik Alphard atau Mercy terbaru, kaya raya isik rokan. Ya. Terus supirnya munip, gak hiper. Munip itu jenis lelaki hiper, tapi supir buruk, sahabat enggak kan? Mergo kalah kelas itu. Nah, saya ini walian. Munip yang suga. Dia pembantu sing rapati ayu jauh di bawah itu tapi san marat tapi suara ado ngono to iku mesti murid lho kok. Nah di bab-bab seperti itu Allah kepengin maklumatno hukum-hukum sosial itu universal, hukum-hukum psikologi itu semuanya itu universal. Artinya gini, justru dengan teori ini kowe kok nak krungu cerita seperti ini tuh biasa. Justru ini mau lihat no kanjeng, karena ini cerita selera lelaki. Hafsah itu kan anaknya tokoh, putrinya Sayyidina Umar, putrinya tokoh, donatur macam-macam. Aisyah juga putrinya Abu Bakar, donatur terhormat. Maria secara lahir, kita tentu ngomong secara lahir. Maria secara lahir kan cantik dok, tapi statusnya amat. Tapi kita kiai Indonesia tak biji apa, tidak ada mengatakan amat, tetap dibahas istrinya kanjeng Nabi. Tapi secara hukum fikihnya Maria itu kan amat. Di sini disebut amat atau jariah. Itu kan hadiah dari Mukoykis Malikil Iskandariyah, disuruh Islam nggak mau terus hadiahkan Maria. Jadi secara lahir sudah, saya ulang lagi, tidak mengurangi rasa hormat kita kepada Maria. Memang secara lahir Maria itu orang biasa, cantik orang biasa. Nah, Nabi ketika giliran di Hafsah itu pernah di Maria, lebih nyaman dengan Maria. Wah, akhirnya di demo karena Mbak Hafsah Mbak Aisyah. Lah, wong lanang yo padha nek di demo yo kaget yo wedi. Bareng kaget, itu Nabi lucu deh bareng kaget tuh. Wes pisan iki tok, aku bariku ora bakal ngumpuri Maria. Wes pisan iki tok, aku ora bakal ngumpuri Maria meneh. Di demo dipaksa supaya Nabi itu cara kasarane menceraikan Maria atau menghilangkan Maria. Mesti gak yang termasuk istrinya. Pokoknya walhasil kan saking panike Nabi. Nabi. Iki ora butuhne. Nah, pangeran yo unik. Pangeran tetep wis desain lelaki mang seperti itu. Eh pangeran ora usah haram, no ma. Tuang Maria iku halal kok, Mbok. Mau perkara kowe wedi mbek Hafsah mbek Isa, ora. Ora, Mas. Wong lanang tetep wong lanang, sing halal ya tetep. Intine Allah iku bela watake wong. Wis clear ya. Aman ya, aman ya. Ya aman ya. Jadi malah wong gojlok, mat wong barang halal kok mbok haram. Mbok perkara kowe wedi ambek Hafsah mbek Aisyah. Wedi bojo donatur ngono tempat ya. Wedi bojo donatur. Ya. Jajal ngene contohnya Mas. Toha pidato ana ustadzah ya dhuwit wayu. Ambek MC rapati ayu tapi wong biasa. Seneng dia. Wes jajal ndi? Seneng nurut kan ya. Ro ustadzah sing padha-padha entuk 5 juta ya. Gak dinyali ya. Kena mental. Tapi nak krungu MC ayune sang isori ustadzah lah sing entuk 200 kuwi. Ndek nyali to. Mergo ijak akeh aku kan. Tak baleni wis iki sing nyata ya. Toha entuk 5 juta, ustadzah sing matenere 5 juta, MC 200. Ayune ustadzah 7, ayune MC 5. Milih ndi? Milih 5. Mergo wong lanang butuh saltonah, butuh kekuasaan. Clear ya? Wani nyeluk. Jadi bareng Nabi panik Mas, panik. Muni ora sepisan iki tok ora bakal ngumpuli Maria. Meneh. Mergo panik ngadepi Hafsah mbek Aisyah. Anak tokoh. Nah, bukti lagi. Kenapa nyuwun sewu ketika yaumu Hafsah? Kan sebenarnya Nabi bisa saja nyuwun sewu ngumpuli Sofia kan istrinya juga. Sofia ya anak tokoh. Masa anak kan Sofia ya anak tokoh. Maksudnya ngene, bare kanji Nabi panik ngaramno mau golek ben bojone Rido mek pengen ora ngono mah, lelaki tetep lelaki. Lelaki tetep lelaki. Wah, tak ngono iku biasa apa? Punya selera. Yang jelas butuh salto nah, napa? Salto. Ah, mlane nek dadi wong lanang sing sugih ben duwe salto. Jadi misalnya ini, Gus untuk neng rapopo, tapi rizkinya kok Gus sehingga kue di saltona. Orang libro. Orang libro. Gus untuk neng iki Gus ya Gus musola, nih neng pondok. Gak popo. Gak ini lah ya. Gak popo misalnya di pengurus travel, tapi sing wedok sing di travel, iki mau TL kan ya orang tetalah ya.
Macan jadi kucing. Macan jadi kucing. Enggak apa-apa misale Gus tok ning, tapi rezekine rezeki Gus. Misalnya ning ning musala atau pondok cilik sing gede gedhe. Tapi iyalah pokoknya hasil kudu tetep menang ngono. Ada ora ya wis lara. Dadi kucing. Nah, tapi pangeran niku maklumi watake wong lanang. Ora usah haram, no mat. Maria ora usah. Datekno bojo muliane sing protes, gak sing halal tetep halal. Tapi Nabi kan diprotes tok, mat. Janjuk pegat masalahe bojomu njuk pegat. Nabi kan wa Aisyah wa Hafsah gremeng tok, Mas. Ora njuk pegat. Lah sesel Tuhan tok MC. Yari. Iku bedane kowe mek Nabi. Mak gue satu tambah satu jadi nol. Umin ya, anak itu lagi. Ya, jadi pangeran itu ya unik. Intinya Quran itu ya bakas urusan lelaki. Quran itu kabeh dibakas. Es santai. Gue jadi lelaki ya rasa isin biasa wa. Ini mah biasa wa. Rasa sok-sokan suci biasa wa. Berbeda. Singgih berbeda. Ya saya didiskusikan secara ilmiah, wa didiskusikan secara ilmiah. Nah, aku normal kan. Ngono ku kabeh. Nabi Yuwa Ibrahim ya padha. Sarah iku anake tokoh. Ayune kenemenan. Ora terima ayu, ayune kenemenan. Sampai disebut ajmalun nisa. Lha iku Nabi Ibrahim ora pati dhe anak awal-awal mbek Sarah. Akhire entuk Hajar ya, duwe anak. Hajar ku cara lahir ta balen, cara lahir iku kan ora khurram, hadiah juga. Jadi cerita-cerita ini wis biasa aja dadi wong lanang. Mulane kira ben di saltona ku yo aja TL yo aja kiai abal-abal aja kiai cilik menisan sing gede dadi saltonamu ku urip. Dong yo saltonamu ku urip. Urip sebagai lelaki ku. Oh iki ora ngrumpek kabeh potongan. Kakek nyabu yo. Kakek apa ya? Nyabu. Ngomong terus. Ngomong terus nyabu isa-isa. Ya jadi banyak ulama dari awal ya saya ulangi dari selalu menyematkan ke Nabi selain Siddiq, Amanah, Tabligh, Fathonah itu tetap disematkan Al-A'rad Al-Basyariyah. Nabi itu punya sisi manusia karena hanya bisa dianalisis dengan sifat manusia di bab-bab seperti ini, saya ulangi di wilayah-wilayah seperti ini. Kali Nabi ku tokoh. Nabi lebih nyaman dengan garwa rondo. Tapi masalah Nabi itu banyak, perawan raro karepe. Kok ora paham. Iling donat. Iki wong hasud ini. Artinya gini lho. Makanya Nabi awal jadi tokoh. Logikanya gini, kayak awal jadi tokoh, problem langsung banyak. Iso bang di bojo culun. Umur 17 tahun, 16 tahun kan enggak kebayang. Tapi nak duwe garwa rondo sugih, cakep dan punya karyawan banyak, ada tambahan karyawan banyak. Kan langsung jadi mesin cara bahasa politik, jadi mesin politik. Jadi Allah desain kekasihnya pun pakai desain basaria. Normale wong lanang iku nak awal berjuangan seneng di rumah. Lah ono mantule akrab mertua. Mereka bojo mau kena go kelon, mertua kena jak rembukan. Ono ngabe mertua. Lengkap kok. Wis wong eling-eling dadi nabi ya ora ngalami al-a'rad al-basyariyah. Ya wis ngono, biasa wae. Rondonya wis biasa. Yo ngrumat dengan mit. Mulane kula niku tambah yakin hakul yakin sing iso jaga Islam mboten saleh ilmu menengan. Saleh itu terbatas. Ya saleh seneng tahajud, terus wong liya ora tahajud anggap kebo. Ora turu. Lagi dalail setahunnya semua mangan jadi kebo omong. Tapi kalau ilmu kan cukup. Misalnya BB poso itu wajib, semua aja mau Ramadan. Tenang, ada biaya buaya tenang ilmu. Slow kan ilmu kan, ya tenang. Orang balik katot MC ya lelaki, ini saya sebiasa. Tapi ramadi. Kita paling enggak bareng krungu kabar, ono ustadz juga manusia kan. Ilmu itu cukup mas, gue nggak nasi mas cukup. Misalnya krungu munip nyapu, ya wes lah. Pantes, pantes. Ya orang donatur, ya kudu nyapu. Ya sarungan dipinjok terus. Habis gedongan.
Dari gue isa-isa. Ya wes. Masalahnya apa? Ya clear ya, dadi nabi ku ngalam ya larot. Lah sing ra kena dituru Nabi Daud, nek ku kenemenen iku. Nyebabe ku kenemenen masalah bojone wong pas iku. Terus donga supaya bojone mati, gak mati-mati. Walhasil sing cerita akhire mati tenan dadi garwa Imraturia yo. Nek ku kebablasan rodone iku aja lah iku parah iku. Yo nek iku ora. Wong enak seneng pilihane lho, perawan to rondo. Lah kan isih iso dinikah. Nek bojone wong kan ngenteni mati macam-macam. Ribet. Tapi apapun iku tetap al-a'rad al-basariyah. Jadi semangat ya. Ya dadi surat at-tahrim kudu dibaro selera lelaki ini mau sedik ya. Sesuk ngaji tabarokah sesuk. Tapi ku nyata Mas, memang makanya dulu itu kan raja-raja dulu itu ada istri gagak sing pokok iku permaisuri. Nah, tapi kan sobo bayang loh, permaisuri kan putri raja, kaya, cantik. Sobo bayang loh kan tingkat ketakutannya sing lanang kan. Akhirnya dia, kita gitu asli deh. Wah tetap pengalaman aku ngetes wong ini juga. Metu kabeh kan, kita gitu asli deh kabeh. Iya, kita kabeh. Kita asli deh. Akhirnya terus, nah karena nyamane mbek selir akhirnya dia anak sing gagah-gagah juga kan. Akhirnya terus konflik kan putra kok selir mbek kok permai. Tapi apa niku sing nganggep masalah hak iku ya tauhid. Ya masalah hak iku tauhid dan yang dialami Nabi ngadepi perempuan iku dianggep al-a'rad apa al-basariyah. Sing protes ya bener Hafsah Aisyah ya protes wong dekne putrane tokoh kok kalah mbek Maria. Nabi ya ora salah wong nyedel laki wae. Mau tak kon anggep iku normal wis clear normal wis. Mangel to wis ya biasa ya wis terusno. Was ya. Ya mau lo contoh gampang ya, ono ustadzah ayu rong rapi, ya. Mitraan bek toha pidato, sanggupnya podo 5 juta, MC mau 200, ayu ne tangis sore, kayak kon milah dia, MC lah kan dah, gitu tuh, sengaja, iya sengaja kan rezeki 5 juta, iso gue biaya, sing rezeki ne mau 200 kan, dia nak podo 5 juta ne, lagi toha WA, tatuak bola. Ya cabe itu kan di Saltona mas, ustadzah kaya cantik, kan dia bisa milih Joko sing ganteng lah apa ketemu makhluk sing wis. Jelasin mau tak tahu. Penak tau ngaji lah ya. Nah, ilmu itu cukup untuk semuanya itu cukup. Nah, tapi nak nganggo kesolehan iku gak cukup. Karena mau kesoleh lagi tahajud rong dina rong turu kebo-kebo. Ngaji ra paham nang ora ngaji. Dunya pisan ra ngaji, nek ngaji ora paham. Aftahi ardo ta'zwajik wa wa ghafurur rahim. Kat farada teman-teman nentokno sapa wa syariat sing nentokno sapa wa lakum utawa nyariatno takhilata imanikum eng ngurai utawa ngudari sumpah-sumpah sira kabeh. E takhilah hati sing ngudarno aiman bil kafarah lan bayar kafarah al mazkurah yang disebut fi suratil Maidah ing dalam surat Maidah. Ini fa kafaratuhu it'amu asyarati masakin min awsati ma tutimu satu. Wa minal aimanan iku setengah saking sumpah tahrimul amati uti ngarepno aman. Mane kula pengagum Kyai Indonesia. Ning bab iki ya aku pengagum Kyai Indonesia. Kyai Indonesia ora tau ketrucut muni Maria iku amat utawa apal atau darane wong garwa. Padahal jelas cara akidatul awam atau Ibrahim mumin tapi tetap ra ono sing maknani amat utawa tetep maknani iku garwa. Padahal teng mriki jelas Maria ku disebut nyun sewu amat jariah. Nek nggih Jawa tetep garwa. Gak mentolo lah mosok putra garwane Nabi. Wah hebat nggih Jawa ne bab meniku. Lho muni mergawe umroh ya ora Mas, sowan Kanjeng Nabi. Sowan itu tetap. Tapi nih yang mereka blok, tapi tetap istilah itu. Sowan yo. Sowan, masya Allah. Tok Batam mas, uang darah ni dakwah loh mas. Pokoknya apel, ada jauh siar. Apel, soalnya kayak Jawa itu. Orang no bahasa ngeblis no itu. Sowan. Apel. Sowan, masya Allah. Wahal kafaroh, lan ana to bayar kafaroh, kafaratul yamin sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala muqatil, iya, ataka merdeka sapa nabi rokobatan ing budak fitahrim Maryata ing dalam ngaramna Sayyidah Maria.
Jadi pangeran itu tersinggung, nak ono barang halal kok diharamno. Ya mau mergo pangeran itu sing desain kaum lelaki. Kelakuane ya wis ngene ku. Tadi ra usah sok-sokan. Suci. Suci. Ya ra usah ngaramno barang sing halal. Wis akhir awanilah tepayo iku halal. Tapi soal wani rawane urusannya aku ambek pengusiran. Penghasilan. Ya, jadi kowe nak rawani rawani wae tapi urusan pengusiran. Wani mulai tau ora? Apa bali ning Demak? Resik, Gus. Eh? Sampai resik. Oh ya. Waqalan dawu sapa Al Hasan lam yukafir wa bayar kafara sapa Nabi li anna ursal Nabi sallallahu alaihi wasallam iku makhurun ten sepura sapa Allah ketuina. Wa wa hu tawa maulakum dat sing bendarani sira kabeh nasirukum tegese sinu sira kabeh wa huwa al alimul hakim. Wa id asar rawat kulun yusur ila saron alikane ngrahasia ana sapa Nabi kanji Nabi la ba'di azwaj maning sebagian garwan gala Nabi ya tibadul azwaj ku khafsatu khafsah ta mriki khafsah. Hadisan ing siji pembicaraan. Wa ti al hadis tahrim Maryam ta ngaramna Sayyidah Maryam wa qala laha tatufsi. Aja mbak berita no siro, ojo nyebar siro hi eng ikilah tahrima Maria. Falam mana mongko semasane nyerita no sopo Hafsah, maksudnya Ba'dul Azwat bihi bima asarron Nabi Aisyah ta Aisyah. Dengan karena nyongko minha sangke yang Hafsah an ing sini kelakuan lah haro jarum bebayan yang mujud fidali kafi tahrimi fi fi ifsa isiri gelar no rahasia wa adar orang ngetok no hu eng ikilah ifsa asiri sir ifsa Hafsah li siri Rasulillah sopo Allah Allah atlahu tekesemir sano sopo Allah eng kanjeng Nabi alaihi ing atase ikilah ifsa isrihi maksudnya sing lakoni Hafsah alal munabba'i bi sing atase sing kang diceritano bi al arrafa mongko merohno sapa Nabi ba'da ing sebagiane ma'afsyat ilai Hafsah wis rujuke sak rujuk-rujuk sing kene rujuk kuwi jelas bener e kowe jelas bingung e li Hafsah ta mari Hafsah wa arad lan mengko sapa Nabi an ba'da ing sebagian tak karuman kono no sifat mulya min sangine Nabi kala mana ba mengko semangsane nyeritakno sapa Nabi ha ing ikilah Hafsah ta ba'dul aswad bihi bima Afsadhu qalat mongko dawuh sapa Hafsah utawa Ba'dul Aswad man ambaka zaman sapa ambak nyritakno sapa man ka ing sira hada ing crita qal dawuh sapa Nabi nabani nyritani ingsun sapa al-alimul khabir Allah kang al-alim al-khabir dadi ngene garwane Nabi ku kang songo iku ya ana mitra koalisi to dadi ana grup ora ana grup Hafsah Aisyah iku grup Maria Sofia iku sak grup terus Zainab sapa sak grup. Nah, aku nak di masalah, aku saling seneng nak sitok di lagi di problem itu seneng. Nah, tapi dari semua grup itu paling dimangkeli Maria. Maria, aku nyuwun sewu ya. Saya ulang lagi cara lahir ya. Kita tidak mengurangi rasa hormat. Maria, cara lahir paling wong biasa. Terus paling wong biasa, tek nyuwun sewu terima hadiah raja. Jadi pemberian, pemberian ke raja muka itu. Tapi Nabi, Nabi aku paling nyaman dengan Maria. Jadi semuanya sepakat nak Maria ono problem ku seneng. Lah Nabi ku digeruduk ya nak. Bareng digeruduk tadi Nabi ya lelaki ya wah. Sing pertama geruduk pertama Hafsah, sedurunge iku cerita ning teman koalisine. Bareng kok wes duwamuk Nabi duwamuk bareng diamuk spontan meniku suka sepisan iki tok. Aku ora bakal ngumpuri Maria meneh. Lha iku Hafsah senenge sak pole. Berarti kan gak punya musuh bersama. Bar iki Nabi ora tertambat ning sapa Maria. Tapi Nabi pesen ing Hafsah, la tufsihi, tapi kowe aja nyeritani mitramu. Iku berita tahrimah Maria itu. Nah, Aisyah, Hafsah itu mitra dekate Aisyah. Cerita ana berita gembira. Ada berita gembira, saiki Maria itu ndak musuh kita. Mergo Nabi wis terakhir seneng Maria iku wis rapi awor Maria meneh. Berarti kita pemenang. Aja kodo-kodo wis. Wes bolak-balik pangeran gak terima ono barang halal kok dadi diceritakno cara jawane ngene-ngene lho Mat mau sing Hafsah mbok peseni ra oleh cerita wis cerita Aisyah sing diceritakno ngene-ngene ngene wis akhire Hafsah diceluk Kanjeng Nabi kowe cerita ning Aisyah ngene-ngene lha sing cerita jenengan sapa ya pangeran dong aku masa rekaman HP kan gak mungkin. Ayo, iku jeneng Naba'an yal alimul. Nah, saiki di bab ini tersangkanya kan dua, Aisyah sama Hafsah. Mergo sing motori demo Aisyah. Sebetulnya yang terlibat tuh banyak sing motori loro iku. Nah, akhirnya terus intatu ba ila Allah. Piye-piye Hafsah ambek Aisyah. Apa yo maklumi watake wedok iku cemburu. Jadi Allah itu dat paling apik ya Allah. Lelaki yo ben tetep lelaki. Sing perempuan ben tetep perempuan. Wis ngono. Dadi pangeran oleh ngadani ya tenang. So Hafsah
Aisyah aku ya salah, tapi nak tobat ya tak tompo, manjane wong wedok apike ya cemburu. Ya wis. Penak toh, dadi iki pokoke lelaki ya tetep lelaki, sing perempuan ya tetep perempuan. Sing kiai aku tetep kiai, sing ngrungokno ya tetep ngrungokno. Ayo aja mulang marah ya bocor. Tapi nak ngedol sidik-sidik dikulak ya oleh, mung urusan rezeki. Jadi pangeran ora ono dak tapi koyo pangeran. Wes pangeran wis maklumi gak. Jane kan penak. Islam ku opo sih? Kowe misale seneng wong wedok ya oleh wae. Engko nak kowe ngenakno wae ya ono piring pecah, ben wong ono terkot. Milendi tambahan kelon tapi tambahan piring. Kare-kare kok gak hitung. Terus kan iso ngitung dhewe-dhewe ya apa? Iso ngitung. Iku nak mok piring mila nak diusir. Balik ning Demak. Pengin tok. Tapi kan iso diitung apa? Iya, Pak. Pengin tok. Ora wani ngaramno. Intatu bala mentobat sira loro ai Hafsah wa Aisyah ila Allah. Wong loro iki intatu bala mentobat sapa wong loro iki Hafsah wa Aisyah ila Allah faqat saqat mongko wis melenceng apa kulubuku mak ati sira loro. Mergo malah tegese condong apa kulubuku mak ila tahrim riyata maring haram-haram. Wong cemburu-cemburumu dhewe kok sing barang halal mbok haramno. Cemburu-cemburu ae banteng piring ta apa aja terus ngaramno. Wayah misale dan padhe ke wayah ora bojomu cemburu banting piring ae tapi ora usah nglarang. Jebule ora piring dibanting ning tembok ning raimu. Nyongkone kan dibanting ning tembok. Lah ya nyongkone sing lanang kan piringe dibanting ning tembok jebule ning raimu. Apa apa ayat ini mulai niki kudu bar sore iki bar bahaya benar. Sabar ya. Nanti subuh ya serabu ya. Magrib Gus. Selera lelaki. Malah tegese condong apa kulo buku ma ila tahrim Maria ta maring amro Sayyida Maria. Sarro. Tegese bunga no kuma ing sira loro apa dalika tahrimu Maria. Ma karo hati Nabi sempertane ora senenge Nabi lahu maring tahrimi Maria. Engko wis ngerti Nabi ku seneng nak tetep iso ngrasakno Maria kok mbok haram no, berarti kau nuruti emosimu, nuruti seleramu, ngelarang selerane. Nanti, ya selerane lelaki kan kudu tetep tok kabeh. Lah ya selerane lelaki kan kudu tetep tok kabeh. Aja kok ana sing dilarang. Saya sananya ana Nabi tok ya perkara lelaki apa? Padahal kau temeng kono-mengkono sarroku madalik utawa sururuku mabidalik, kowe seneng sesuatu sing Nabi ku gak berkenan. Iku dampun dosa dul, ngene ku rapek. Wa dia besar itu dia besarat mahdufun den duang ae tubalat kese ditompo sira loro. Dadi pangeran ya apik tenan. Wis aku salah mbek kekasih kula, jare pangeran. Hafsah Aisyah wis aku salah mbek kekasih kula, wong kasihku seneng Maria, mbok haram no, mbok amuk. Amuk. Sampai kekasihku grogi muni Maria iku haram. Padahal asline atine ra muni haram, yo seneng mbek Maria tapi gara-gara kue. Lah ngene ku Allah saking apike wis cemburumu tak tompo. Terus Nabi ya dikandani ora usah ngarep no Maria iku ya hambaku tak halal lho kanggo. Ya sore iki setengah-tengah mau ben lelaki tetep lelaki sing wedok tetep wong. Lah ning ngaji tetep ngaji, pelarian tetep pelarian. Apa-apa pangeran jembar gak masalah. Ya umrah tetep umrah, mergawe tetep mergawe. Dakwah tetep dakwah, golek-golek ya. Ngomong ya. Tetep ngomong. Lelaki itu pemimpin di rumah. Yo, tapi wae ngomong yo. Wae nyapu yo. Meskipun tetap pemimpin nyapu. Wae nak ngaji ngene iki penak. Ternyata Allah maklumi kabeh. Wis. Ketoto kabeh. Penak to ngaji. Duh, top tenan pangeran. Waud li kolan den itlak nopo kulubun nafat kulubun ala kolbeni ngatasi kolbeni walam yu abbir lan orang rembang noso pawo bi iklan kolbeni mergol istis koli jam'i korono berarti jamak bina sinta ini ingin mantane tasnya luru fima ingin perkoro wakang tima kal kalimat wahidah kok kalimat siji. Maksudnya Aisyah bin Hafsah kan dua orang kan? Yeah. Mesti kolbaguma. Mesti cara dagi apa? Kolbaguma. Napa? Kolbaguma. Tapi kok Allah pakai kulub padahal hanya dua. Karena lafadz kolbaguma itu berat apa? Coba jajal fakot sokot. Nah, cara gue ngapal lo kan juga ngelihat balen. Intatu ba ilawahi fakot sokot
kol bah kuma kan ora enak wong sing enak wae muni prapel kok enak jajal in tatuba ilawa faqat sawat kol bah kuma kan gak enak enak apa ulu bukuma serai so mikir kan terus lah kiai ini masih mikir saya suruh bener pangeran titip aku mergo titip ngene ngene iki ya wes tinggal ngomong kok iya tangen-angen aja ora ono data apik kok pangeran wis top tenan pangeran sing lelaki ya ben lelaki sing perempuan ya ben perempuan enak es pangeran is ngadep is lelaki is disinalina suku syawat ya pertama ya menan is sing wedok ya tetep mumang-mumang ngamuk is tetep is pokoke enak kok pokoke ilmu ku cukup makanya saya takut Islam dipimpin orang soleh ning bab itu karena orang soleh itu ilmunya ndak cukup untuk ngawal Islam ilmu yang cukup itu masyhur. Kalau nanti mau catat kitab usul fikih, bahayanya orang soleh itu ibqaul am ala umumi dan itu bahaya. Ini sengendikan Imam Ghazali bukan saya. Dan kalau ada orang mengibqakan umum ala umum fadali kali jahli, lu mesti cah bintu. Solehlah mesti cah bintu. Coba kita ini pernah trauma baik jenenge khawarij. Khawarij itu wong soleh. Jari Nabi nak nyifatu khawarij. Ibadahmu lah Abu Bakar. Rapa apa nih khawarij? Abu Bakar pasti yang didawuhi Abu Bakar. Ibadahmu rapa no apa nih khawarij? Tapi kurang ajar. Cetak kok jari Nabi. Ngafir no wong ini. Tapi kalau ilmu kan cukup. Kalau ana wong ora tau tahajud, gak tau dalail, gak tau qabliyah, gak tau ba'diyah, sok kowe-kowe. Cara ilmu kan cukup. Memang sing wajib mau salat 5. Selesai kan? Selesai kan? Lah ilmu cukup semua kan? Ana wong ngaji ngene iki kan asline pelarian. Yes, irtikafu akhofit dararen. Timbang ning omah raine kena piring wis ben ngaji. Cukup kan ilmu gua analisis cukup. Cukup kan? Ilmu cukup semua. Ayo misalnya fakir Rabi kesuratan perawan Tarodo, perawan kan? Tapi Jabir Rabi Rondo, yo no contoh deh perawan. Ilmu cukup. Boleh contoh Joko untuk Rondo, yo no. Joko untuk perawan, yo no. Ilmu itu cukup. Tapi nak aku yang analisis bek soleh. Oh, Nabi ngongkoni perawan kok Rabi Rondo aliran opo itu. Ya aliran payune iku kok bisa. Ruwet, Mas. Iki kedene senana. Hasil, hasil. Wah, kalau ilmu iku cukup semuanya. Mane dewe Imam Ghazali iku jogeman Islam dipimpin wong saleh, kudu wong alim sih. Soal kok ana salah wis gampang, wis penting alim sih. Karena ilmu ini cukup. Contoh paling ekstrim ya, kowe ora usah mlebu nanti. Contoh paling ekstrim. Qaulul haq tetap haq. Sampai Nabi ngendikan mangkal lewat dakhal al jannah. Nabi ngendikan wa in zana wa in saraka. Andai kan Islam dibawa soleh, wa in zana wa in saraka itu tidak Islam. Karena zana saraka itu tidak soleh. Artinya ning bab ilmu, kalimatul haqin ben tetep kalimatul haqin. Ayang kana kok itu siapapun yang ngomong itu harus kita terima. Ojo pepe. Ono wong lelel, tapi ketemu maling, kowe korupsi. Ojo Islam, enggak ada begitu. Tetap oleh apa? Islam. Tetap karena ilmu tadi. Ya sudah, ngaji ingin tahu itu kebutuhan. Sudah, meskipun akhirnya ya tetap begini ini. Ya, jadi ilmu misalnya kayak bojomu cemburu ngamuk, ya normal yang itu cemburu. Engko bojomu ya ora usah sosok harmonis. Wong lanang ngerti duit ya pola wes ku ya ilmu. Lah ya iku ya ilmu apa? Wes ngono sama-sama itu ilmu. Lah kok kowe nek sekolah bojomu ngantem piring iku ya analisis ilmu. Ilmu pecah piring. Lho kan iso dianalisis. Kan gak mungkin kowe wayo terus bojomu matur nuwun. Mas kan ora. Iku kunci. Bahwa kita meniku hoak. Nggih, karep pentegak konangan. Teori ilmu gak mungkin gak konangan. Wong kawin itu harus dimaklumatkan ke keluarganya karena buta wali kan. Lah wali yo bangga dek mantu ustaz misalnya kan akhirnya kan. Itu satu. Kedua andai kan suami sirinya tidak ustad, wali kan juga takut kalau anaknya dikecil jokong nakal kan terlantar gak paling gak disongkong nakal kan sama wong lanang rono kan akhirnya tetap ngomong no gak istri nikah kan ya laki-laki analisisnya juga ilmu. Nah mulai aku seneng Quran seneng dianalisis normal Nabi ya dibela bancen lelaki Aisyah Hafsah cemburu ya dibela enteng ya cara pengiran enteng ya saya ini uang durah seneng ilmu akhirnya ruwet
Oh, milih tokoh kok milih akidah. Iku ora ono ilmu. Wong saiki saleh wis ben saya ora saleh. Sing biasa merakyat suatu saat iso ora merakyat. Sing sombong iso suatu saat merakyat. Sing roh sapa wong wa in adri. Lho masalah dilakon dewe Sayyid Hasan ketika ngadepi Sayyidina Muawiyah kan wa in adri la alau fitnatul lakum wa mataun. Ilakhir masalah sosial itu kita ndak pernah tahu. Sawangane ngaji kulaan. Didol. Sawangane ngaji pelarian kan ndak pernah tahu. Ya sudah biasa wae. Biasa cara kula nu ilmu cukup untuk menganalisis apapun itu. Itu kan masyhur pas Sayyid Hasan Rima Muawiyah itu kan penggemar asobiin, orang yang sangat asobiin. Sayyid Hasan enggak terima sampai manggil beliau tidak ya sibto rasulah tapi ya mudhillal muslimin, orang yang bikin hina. Masa sekuat kita harus tunduk ngalah mbek. Ya jare Sayyid Hasan jare wae sing inamat dalil iku al-asi sing ino wong tukang maksiat. Aku ngene iki hiknan di ma'il muslimin ono maca hiknan itu. Aku ngene iki sing penting gak ono pertumbuhan darah. Jika menurut Allah yang hak itu Muawiyah, memang dia yang berhak mimpin. Jika menurut Allah yang berhak saya, hak saya tak kasihkan. Tiga enteng ya. Terus ketika tapi nanti akibatnya gimana? Loh, masalah sosial sih ada tahu. Terus beliau terakhir menutup khutbahnya wa in adri la'allahu fisnatul lakum wa mata'un ilakhir. Kalau masalah sosial gitu, presiden siapapun kita enggak pernah tahu. Sing dhisik merayat iso rubah, sing saiki apa sok-sokan kuasa sok ben rubah, semuanya enggak pernah. Sing kiai dhisik kona'ah. Tahu kona'ah ya iki tahu. Tahu. Tahu Mas, tahu. Tahu asal rabi seneng yo tahu. Tahu kona. Tahu. Saiki yo kenapa hanya satu? Masalah sosial itu pokoknya wa in adri la'allahu fitnatul lakum wa mata'un ilahi. Ya sekian dongae qala rabbikum bil haq. Apapun yang kita alami semoga dunia itu tetap ono barang napa hak. Ya barang hak la ilaha illallah penting ge menang takalar. Wong kula dadi kiai ra selawase ya tenang. Kula sering ngode bojo kula anak kula sewu urip kok wong awon. Kula boten sowengane sakniki kula ndamel mi anak kula biasa dikangen anak kula ki biasa. Wis standar awang kula urip. Ya jadi tokoh ra tokoh iku tenang, urip iku biasa. Biasa. Ora perlu ngedol. Biasa. Ya, pokoke kowe kudu seneng Allah mbek Rasul. Dadi donya didesain kanggo al-arad al-basariyah. Soal gowo hak yo gowo lah jenenge urip iku yo ana sidik amanah tabligh fatun. Tapi manusa ora usah rubah. Watak lelaki nak arung mapan yo payu ra bitok wis seneng. Nek mapan yo berulah. Wis jelas iki. Biasa ora kuwi donya cerita. Is biasa wae rondonya iku biasa. Wa in tadaru lamun nglawan sira loro bi dhomi tasani fil asifidha fi qiraatin fi dunya. Ae tata awana tegese saling tolong sira loro. Mergo Hafsah bae Aisyah iku mitra koalisi apa? Hafsah bae Aisyah iku mitra. Saling koalisi alaihi ngalahno ing atase Kanjeng Nabi. Wong Nabi kuwi wong wedok ya. Meneh nek trimo kiai, trimo Habib. Nabi Sayyidul Awalin wal Akhirin. Iku do bojone rapet pisane ngalahno Nabi. Alaihi melarat ing atase. Tadharo ayo rembukan pecarane nak lokno Nabi. Nabi lho. Nabi lho iki. Ora kiai, ora Habib, ora Gus. Nabi. Nek jenenge wong wedok iku sampe segitune. Lah kiai. Kok mubalek. Ya jelas to. Tapi terdek wa in tadharo alaihi maknane ta'awana ali an nabi fima ilmu perkara ya kau kang ora seneng sapa nabi mbok dadi dipeksa ayo koalisi piye sapa nabi digawe gak digawe pisah mbek Maria bandekne ora dhewe kesenengan awak dhewe iku rival Maria iku rival itu kan koalisi ngilangi apa sing disenengi nabi lan nabi gak suka mbek koalisi iku ngilangi jatah sitok kan rupane Maria. Wes, maksudnya lelaki ben tetep lelaki. Ayin nabi fi ma'in perkara ya kerau kang rasane sapa nabi. Ma fa inna wa maula. Fa inna wa ma kasatu minna wa ya wa faslun te wa gamer fasal maula ku bendarane nabi Nasir wa Jibril wa salihul mukminin. Dadi urusan ngaramno Maria wae nabi wes anak kue-kue ora setuju nabi tetep oleh ngumpuli Maria. Allah nyiapno pengganti yang lebih baik lho. Dadi awale bela selera lelaki ku ganti. Jadi selera lelaki sing ngene-ngene iki yo dipilih apa mengki. Tapi nang nak ora nabi asal wani, wani akibate. Wong asal wani dunia perpiringan apa ya? Dan pengusiran apa? Loh, cemburu ya tiki ya, apa mengki.
Pangeran Wafe terus top tenan pangeran wis ya banget tenan menjen sing gawe mesti iso ngilani salemu sepiro setia mbek bojo iku sepiro iku mudata fakrik mesti ngilani mbek pangeran ki setia iku di mudata fakrik ana ukurane ana ukuran pangeran sing rai-rai ngene iki ngrejek kere ya anteng mapan sithik pangeran iki mau mudata fakrik kiwi lah waktu tadi kita kiwi. Biasanya nak melarat tidak ada setia. Yo setia. Kiri kiri setia. Tambah kiri tambah. Setia. Kelas kalau. Tapi yang itu yo lucu macam. Nak bujune kiri dua mu ini. Engkau mapan kepen waya yo dua mu aduh. Kak parah nanti. Dia mu kiri bet dia mu kepen waya. Parah nanti. Parah di parah di. Cara bandingnya piring temen di gimana suruh? Waduh gue. Bebe ngamuk bojo lanang melarat, ambek kepen wayo temen di. Wayo sebak ya. Ayo wes. Paina wa maula wa Jibril wa salihul mu'minin Abu Bakar wa Umar radhiyallahu anhu maktufun ala mahali ismina di atofna mahali ismina kaya kunu namangka ana apa kabeh iku nasirihi nulungi Kanjeng Nabi. Dadi Kanjeng Nabi nak digrutuk ora lewa ya dibela Allah Jibril wa salihul mu'minin. Ya tuh pe malaikat badan ika sampe guru kabeh badan asri lawal bat gurin godo iru niku bela. Duhara utekese bela kabeh awanun tur bela lagu maring Nabi. Dinasri ing dalam nulungi Nabi alaiku mangalah nang atase sira. Ijek diancam mbek pangeran asa robu intol lakukun. Iso wae pangeran nak Kanjeng Nabi megat kowe kabeh tolakon Nabi azwajahu ayub dilahu uta ayub dilahu bitasdid ayub dilahu tapi ayub dilahu kira iki tenan ayub dilahu azwajah ning pira-pira bojo khairan kang luwih apik mingkunna khobaru asa wal jumlah jawab syarti walam yakok lan ratu mibo ba tabdilu penggantian ya ademu ku isarti krana ora anane tumibane syarat mergo ora ana sing luwih apik timbang garwane Nabi sing saiki tapi Allah saking dukane aku gampang golekno pengganti nak kekasihku mbok musuhi. Ya mereka mau selera lelaki kok buat lawan. Tapi nah, Allah ya bela kekasih oleh wajo. Tapi Allah ya bela itu nyata nih orang diganti. Pengiraan ini kan gak diganti kan? Orang terus Hafsah bin Aisyah diganti ya ndak. Tapi Nabi ya oleh terus ngedui mari ya. Tapi sing iso ideal ngene ku Nabi. Maksudnya ya tetap untuk Hafsah, untuk Aisyah, ya tetap untuk Maria. Ya aja ngayal. Muslimat muslimat itu Islam kabeh mukiratin tegese ikrar kabeh bil Islam mukminatin mukhlisatin ikhlas kabeh qanitatin mutiatin terus ahli taat kabeh abidatin terus ahli ibadah kabeh saikhatin terus ahli poso saimatin ahli hajirat ahli hijrah saibatin terus ahli rondo-rondo apa rondo apa imanane saibat apa donat yo donat. Apa? Mosok manane rodo iku? Jonang. Sabar ya, sabar tuh. Tapi jelas Quran yo bakas rodo. Quran yo bakas rodo nene, Bu. Sayibaten yo. Maaf karena piro-piro prawan. Pokoknya pangeran ku top, nabi saya. Pokoknya pangeran top. Watak lelaki yo tetap, semua watak perempuan yo. Nabi KPU udah agak normal. Ya, ya Allah dina amanu kung jaga sira kabeh an usaha kembali ngarep sira kabeh naron ing sangka geni bil hamli kelan dorong ala taatillah. Keluargamu jaga ben gak mlebu neraka. Carane piye konto? Sing neraka wau aku dua kang te urup-urupane nar ku anasu manusa il kufaru sing kafir kabeh wal jarut lan watu. Dadi urup-urupane neraka iku watu. Kenapa kok iso ka asnabi kok berhala-berhala ni kufar minha saking ijarah manane yakni minha kasnamihim minha yakni anha kasnamihim kau berhala-hala kufar iku soben ya minha sebagian songkon nar yakni anha sak temene neraka yakni opo ya bener iku mufritatul harati banget panase sampe tataki du iso urup murup apa neraka bima dzikira bima kan perkara sing disebut apa maksudnya ngene
api nak melip-melip dicebloki watu kan apine sing mati. Tapi nak api banget gede nih cebloki watu, watu ne melok murung. Dadi waktu Tuhan asli jarah iku iso mbayangno tingkat panase neraka, watu dicemplungno melok. Melok mekan. Anake penjajal. Lah sebar bakas babon bakas neraka. Artinya nak kowe katut babon berarti. Ya aja ngono. Ora usah ngono biasa wae. Iki genti pasal ono agem ae. Lah kan ari dunya ora kaya neraka donya, tat lagi dumurup ono ari dunya bil khatam kok kayu bakar wae akhilan sepadane al khatam. Ora seru neraka. Geni kok nganggo kayu tok ora seru. Seru nek suruh purpane. Waduh. Iku saking panas. Alih kang ing ngatasen nar malaikat tentang malaikat khazanah tetek penjaga nar iddatuhum 19 kama saati fil muttafir. Dadi penjaga neraka jumlahe 14 apa 19 kelompok iladun kang kereng-kereng. Min walidil qalbi saking kerasi ati sidatun nan keras-keras ilbat sing dalam jotos. Layak sunawah ora tau durungan semalaikat Allah ma amarhum ing opoe kang merintah sapa ing malaikat badal minal jalalah. Uti lafat ma amarhum badal min jalalati saking lafat Allah layak suna amro wa tis ora durakane amro wa falu nama yumarun lakone apa sing diperintah tak kidun. Wal ayatu ta ayatu takhwifun niku takidun ta iki dawuh udah ditokit penguat. Wal ayatu ta ayat takhwifun ngekei peringatan wedilil mukminin anil irtidad sange murtad walil munafikin lan maring wong munafik al mukminin kang mu iman kabeh bi al sinatim kan lesane munafikin lesan lesane duna kulubihin. Dadi ayat iki peringatan sing wong mukmin aja murtad, sing munafik sing imane mok lesan tok saiki usahane imane nganti tok ape. Ya ayyuhalladzina kafaru la ta'tadiru jajahi alasan sira kabeh al yauma innam iki dina yuqalu lahum dalik. Den ucapno lahum dalika dawuh la ta'tadiru yaum inda tukhuli nalikane majinge kufar annara in roko ali annahu. Krana sak temne iktidar iku lain fa ora manfaate wa iktidar kum ing sira kabeh. Kowe nek mbun roko mlebu wae ke alasan opo wae ora ditompo. Mergo di kesempatan urip ning donya suwi ya mestine ke iso mikir di sing hak di sing batin. Inama tu zona mesti diwales sira kabeh mak ngopo wae kuntu manusa sira kabeh tak malu nang sira kabeh jazau klan piwalese mak tak malu. Ya ayo ladina menutu putu batas sira kabeh lawa tobatan kalbat nasuhan kang tenanan bi fathin nun nasuhan wa dhamiha nusuhan. Sadiqatan tegese kang bener bi ala yu adam apa ila dam bi ora den bali napa ila dam bareng dosa wala yuradu lan ora den karno pak laudu bali lagi maring dam. Asa menawa sapa rubukum tarjiatun utawi asa iku ngekeki arep-arep takok kang tumiba apa tarjia maksude senajan to menawa-menawa tapi sing ngendikan menawa-menawa iku Allah mesti terjadi kena tobat tenan yang terjadi pasti apa iku ayu kafiro angkum saya hatikum elek-elek mudi sepura idkhilakum jan nat basati nat sepura-pura kubun tajri mintah tiyal anhar yaumah la yukhzillah akhirat iku apa? Akhirat yaumah la yukhzillah dan dinane orang inakno sapa Allah bidkhalinan kelam benawa an-nabiya in-nabi waladina amanumah. Akhirat itu ukurannya apa? Di hari yang Allah memperlihatkan para nabi dari orang iman itu ramlo bun roko. Jadi kau yang rasa akhirat temiku tenanan nak wes ngelewati neroko. Mahu nur waladina amanu wes sertane nabi nurhum te cahayane poro nabi lan poro aladina amanu yas afi na iti kau yang akhirat sebenarnya dipandu nur. Jadi yang gerai monok nure berarti calon nur busu warga nak peteng yo innalillah wa inna ilaihi rajiun. Mergo malaikat itu ono instruksi ini ngono. Pokoknya anggere sing gak ono nure garuk. Sing ana nure ben lewat. Dadi sime ya nur iku apa? KTP-ne sime, paspore ya nur iku anggere ana nur ya lewat. Wis ngono ukurane iku karena itu yang mandu nuruhum yas'a baina aidihim ay amahum dengar pepe wa yakunu bi imanihim kanan ngarep ana kabeh yaqulu narabbana asmim lana nurona kados dungane Nabi Muhammad al-Faqi nuron min tahti nuron wa an yamini nuron wa an simali nuron terakhir waj'alni nuron. Padahal pertama Nabi ngendikan Fauqi tahti amami khalfi simali yamini terakhir waj'alni nuron. Yaquluna padha dawuh sapa kabeh mustanafun robbana atsmim lana nurona. Dadi nabi sing wong sempurna mawon donga ana nur mimbaini yadaya mimbaini khalfi satruse terakhir napa waj'alni nurona. Iku pengganti kata robbana atsmim lana nurona. Robbana dumirani kita asmi kula aturi nyempurnakno panjenengan kita nurona ing nur kita ilal jannah maring swarga. Wal munafiqun de wong munafik uyat fa umati apa nurhum cahayane munafik. Dadi sempat dicahaya piye-piye di iman sidik-sidik sempat kelip kelip bareng tinggal melaku mlebu swarga ora cukup mati ning dalan kaya ilmu mbok go mulang tenan ya ora cukup nak go pidato nempel-nempel cukup nek nak go mulang urut ya ora cukup nak nempel cukup ya cukup bang go nempel-nempel cukup ya kan mau jupuk sing pasaran-pasaran itu kan ya ya sejepit jepit terakhir ya nak go pidato cukup ya cukup tapi go mulang rutin ora ora cukup haso temlo. Nang pidato ora cukup ya, mek sing disenengi, Mas. Iya. Enak. Sing enak. Oh, nek mau ngulang koyo ngene kan urut, cocok ra cocok. Lah iya, Gus.
Iya, apa bisa kon goreng. Waqfir. Lan kula aturi nyepuro panjenengan mar kita robana innaka ala kulli syai'in. Ya ayo Nabi Zaid merangono sira al-kufar misale bisa wal munafiqin munafiq. Tapi nak sing kono merangi kowe ora mung kono tengok-tengok peperangi aja. Apa mergo ayate jelas qatilul ladzina yuqatiluna abgo merangi mereka yang merangi. Wong tengok-tengok parani wong ngawur. Bil salik lan sira kujadi lan hujja. Wa ulun krasa sira alim ngatasi kabeh bil diar kelan nyental waktilan genting. Wa ma'wahum jahannam wa bisal utai panggonane kabeh nak jahannam roko jahannam saling ku elek banget almasyuri opo nggon bali ya utai jahannam durbage contoh sapa wa matan contoh ladina kafirum ra'atan uhum ra'atalun mengana bojomu ora nurut ku jek enteng bojone nabi ndo ku ya ora nurut bojone nabi lut ku ya ora nurut padahal iku ra trimo kiai tapi nabi iku ya dicoba di bojo gak nurut jelas jelas kana ta ono sapa imratun landut iku tahta abdi ini min ibadina salihah ini iku sing lanang saleh kabeh tapi faqonata rumah moko ngene bojo loro rumah ing noh landut fitin dalam agama itkafar kowe ora kak fitin sik enteng mok ngongkon nyapu tok ambe isa enteng dol iku mono enteng itkafarota krana kufur sapa imratun lan ratulut wakaran ana imratun noh wasmuha wahilah iku takuli qaumi innahu majnun masih bojomu biasa to bojomu nak sing ngamuk kuwi biasa to. Oh, tadi. Berarti kowe sik nabi? No. Gak bojomu nak pas ngamuk piye? Redak sini. Gak piye. Ora waras. Nak ora waras jelas. Gak jawab, jawab. Jawab jujur. Wong gendeng. Sesuk betul. Betul. Wong gendeng ora waras. Apa nene? Nak pas ngamuk, gak nak pas ngamuk. Stres. Wong pintu ya sing jene. Stres. Sakit pas ngalami kabeh. Jebule akeh lho. Ya maksud gak sing ngajine kene ngalami ngono pirang persen dari sekian. Ono 90%. Apa gendeng gak waras? Stres. Edian. Gak oleh muni edan aku edian. Tak tekanane piye tekanane piye? Bentuk. Apa? Wong lanang. Padha sak iki lho. Iki wong lanang opo? Wong lanang nyapu. Yakin Kanjeng Nabi ku seneng ora umat yo dungu. Seneng Nabi nek umat e seneng yo melok seneng. Dadi bojone Nabi sinten? Noh yo. Nak ngomentari Nabi niku innahu majnun. Ya alhamdulillah dadi padanan wae. Wa maratul tuwas muha wa ilah tadullu kaumahu dujono sapa maratul kaumahu ala jafri ngatasi tamu tabune Nabi Lut itnazalu nalikane ida nazalu apa itnazalu ida apa it nalikane tumurun sapa tamu-tamu bibi Lut lautang untuk ngipi iko dinar kelawan nguripno geni wa nahar ana uturino pitat kene kelawan gawe api-apian to kelawan deluk masyhur kan Nabi Lut itu duwe kaum sing ngalami kelainan seks. Lah kok nak dia tamu, lah pangeran di sana ning uji wis ngerti kaum Nabi Lut seneng lanang ganteng, malaikat itu kon maca. Maca lanang ganteng. Pangeran jan seneng ning uji. Wis ngerti nak rawan kecoba dikirimi MC. Wis ngerti kiai pas-pasan nah, lha kok dikirimi MC. MC ku pangeran jan seneng ning uji. Wis ngerti kaum Nabi Lut ngono ya dikirimi wong kan. Mergo pangeran itu seneng uji. Wis gagah brewokan ya nyapu. Panjen pengenane ku seneng. Oh, sih. Wong ngerti selerane prawan tuke ya. Warga pengenane ku seneng apa? Sih. Ya wae kabeh ku. Iku piye tuh bapak ya? Gak terasa berat tadi kan? Berat apa ringan ya? Berat apa ringan? Berat ya? Berat. Lari perawat kok kayak rondo. Iku berat tadi kan? Berarti nak kuat hebat ya? Berat hebat. Orang uji kok. Uji anu uji anu uji. Nak kau kepen rapi orang rapi kau uji. Jadi sabar terhadap ujian. Aduh, aduh.
Soale pengenane ku top wis. Kowe golek conto pe nak ngaji ku sempurna ana kok. Biasa diamuk bojo Nabi Nuh sing nabi. Ya, kowe diarani bojomu edan. Nah, Nabi Nuh diarani enteng. Enteng. Pokoke bener, bener Imam Ghazali sing iso ngawal Islam itu ilmu. Soale urusan masing ilmu. Sangat lho. Kayak sembunyi gak ilmu. Iya. Mulane kula nusu menang ditetir khidmat teng Menara Kudus. Piye dhisik Mbah Sunan Kudus gelare wali ilmu. Masyhur kan dari sekian wali songo sing terkenal oleh ilmu kan Sunan Kudus. Ane pantes e suwe ngaji. Wayah lah ngaji Bukhari koyo koyo wong kondang. Nek kula kan kondang tenan maksud e. Maksud e urut tenan Mas, bener. Cara wayah rofa ya rofa tenan, wayah nasab ya. Nasab. Nak sing ngaji mbok, nak sing ngaji. Enteng ngaji. Falam yuhni amung kodai sanyamu kena sopa Nabi Nuh no walut anuma minawohi minadabi se'an babar bi wakil ala huma utkulan naro ma'at mergo kafir abu jemu kan gak nganti kafir mau ngamuk e podo tapi imani alhamdulillah no masa ngamuk iku e sopani suargo bareng ngamuk e lah sifat ngamuk eh Allah jupuk pas neng suara jadi Allah jupuk saya ini ya bisa tapi Allah butuh hiburan muji apa? Muji muji mereka nak kira diuji malah jadi ribet lu istilah itu sal pangeran nak perso Fir'aun ya sumpengi istilah makanya saya berkali-kali bilang Quran itu mengikuti adat basyariah supaya orang itu faham perilaku yang salah itu dalam bahasa Allah juga falam ma'asafun apa? Asam. Fir'aun dan tentarane bikin aku susah padahal Allah kan gak mungkin susah. Tapi nah ketika orang Islam itu nangis mergo cobane gede terus malaikat Gusti sa'ake ucah soleh kiai desa menyapu sa'ake saya pikiran lucu mas saya pikiran ben kok ben matur aku seneng nak dekne ngeluh terus jadi pangeran itu seneng roh wong brewo gagah terus TL ya TL top leader terus isa-isa pangeran itu seneng fa inde uhibbu an asma hanina ibadina dekne ngeluh terus aku krungu seneng ojo ojo turu tisik malaikat ben tetep lo kecuali kaya aku nih kan pangeran desainnya wis kon mulang jadi ra perlu ngalami persapuan lo desain awalnya beda desainnya beda aku seneng nak bahak iku mulang sake kitabe nak dulang cah ngono-ngono iku kan kan tapi nak iki gak ben bengak-bengok ngarepe Hajar Aswad ben nak mulai nyapu dia lah bengak-bengok ngarepe Hajar Aswad niki multazam ini doa paling mustajab kalau apa nak mustajab nyapu bareng maksudnya gawe pangeran mustajab yang mustajab tapi rabab nyapu mergo iku ujian apa ujian ya tuh kali ini wong wedok paling abidah lah paling abidah paling salihah terus donga ya Allah hilangkan selera suami saya ndak kepen wayo apa tuh gak raiso iku raiso itu lelaki insyaallah Allah. Tapi walian padha Mas. Ana wong lanang ndonga ya Allah aku pengen wayah bojoku gak cemburu ora ana piring banteng ora iso. Gak iso. Pangeran niku seneng sesuai protap. Inna kullasyai'in khalaqnahu biqadar. Wis disene ngono. Kok enak sebojo. Iya, kok malah marahi aku dadi pikir. Nak pangeran tersinggung dulu malah aku sudah di pangeran buk warai dulu. Kalau cak kok bento. Lho kulo jarang Mas dongane multazam jarang. Aku tidak marahi pangeran. Ben kok dodonya ben. Semoga labbaik Allahumma labbaik. Baik-baik saja. Ya baik-baik. Sing rapik, sing rapik sih toh ya. Nek jamaah kurang terus travel rugi. Masalah ya? Masalah nah itu masalah. Jadi tidak baik. Ya Allah, mati Nabi, mati Nabi. Tak ke, mati Nabi saya. Lah baik.
masalahnya wali ini modern kudu wali ilmu ya berat nak wali ini kabeh umat-umat ngene iki nak gak anggo wali ini. Berat. Ya gak cukup nak soleh tok gak cukup kudu ilmu terus yo sing wis suwi Mas uripe Mas dadi roh donya wis pengalaman mangan wis akeh rong bulet-bulet wis tenang. Wa daraba wa matala dina amanu mar'ata Fir'aun amani mat sampe mar'atu Fir'aun bi Musa lan Musa semua te asmane imratu Fir'aun Asia ibu Asia fa adaba mongko nyiksa aing Asia sapa Fir'aun Fir'aun bi an autada kemen to macek sapa Fir'aun adeha ing tangan lorone Asia waris leha wa alqa lan mbana sapa Fir'aun ala sodria ing atase dadane Asia rohan ing watu adimatan ing gedhe wastaqal lan madhepna sapa Fir'aun biha ing Maria asamta ing sing fakana mongko ana sapa Asia ida tafarraqa nalikane pisan sapa Fir'aun sang Asia. Utau ida farang kaling-kaling ninggal no anda sopeman wong wukila ngantin pasari sopeman biya kelahan Asia dolat dolalat ha mongkong yupi ha ing sinten Asia sopo al malaikatu malaikat sekolah nalikani dawe sopo Asia fi khalid takdim nalikani disiksa robbi benili robbi do pengirani sun ibni kulaturi bangun panjenan limaring ibni kulaturi bangun panjenan li manfaat keting sun indah kawani sandingi panjenan betan fil jan namun kulaturi seso Fir'aun rapenting sementing panjenan bangun okulo romah teng suar Faka syafa mutafaku syifa mongko den paring muka syafa sapa laha sayyida Asia faraat mongko ningali sapa sayyida Asia hu ing ikilah baitan fil jannah fasaula mongko dadi ringan alaiha ala Asia apa tak di persiksa wanat sini min Fir'aun lan kula atur nyelamet panjenengan ing sun min Fir'aun wa mali lan punggawa-punggawa Fir'aun wa tak di bilan siksa Fir'aun wanat sini minal qomit min Fir'aun sing Fir'aun wa amali lan prilaku ne Fir'aun wa tak di bihi satruse wanat sini min Fir'aun wa amali wa rajini minal qawmiz zalim ahli dinihi tegese wong sing anut agamane Fir'aun pako pada mongko ngambil sopa Allah ruha yang ruhi Sayyidah Asia wa qala ala dawu semenikisan rufiat diangkat sopa Asia ilal jannah hayatan hali urim mulanya sekai kudu ngandel ini diantara keramati Sayyidah Asia derekno ngawal lahiri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan masyur yang ini riwayat-riwayat diantara yang hadir pas Nabi lahir apa? Minal khadiratil kudsiya termasuk Asia sinten termasuk Sayyidah sinten Asia merko rufiat ilal jannah hayatan kali sugeng faya mongkoti Sayyidah Asia aku tak kudu dahar sebuah Sayyidah Asia watas rebulan ngemis sebuah Sayyidah Asia wa maryama lan yokuweku kudu kagum ning Sayyidah ma'adfun alam ru'ati Fir'aun ataf ning gone dawo imru'ata Fir'aun ibnata Imran kang dadi putrane Pak Imran alat ingkang surat kang jaga sapa lati farja ing virjine lati khafidathu tegese jaga sapa Maryam ing farji wa fanafakhna mongko niup ingsun fi fi farjiha min ruhina saking utusan ingsun rupane Jibril atik se Jibril hai sunah fakhos igara niyop sobat Jibril fi jay bidariya yang dalam baju wasa'e baju kurungnya Sayyidah sinten Maryam yukhalkillah kabeu tetap mergo digaya Allah Ta'ala jadi orang ada penciptaan sing dadekno kudus tetap kabeu gaweane Allah Ta'ala terus yukhalkillah fi lau yang perilakunya Jibril alwasilah kang tumeka apa fi'lu ila farjiya maring perjine Sayyidah Maryam fahamalat mongko nanggung atau menteng sopo Maryam bi Isa kelawan ngandung Isa. Wasaddaqat lan bener sapa Isa bi kali wasaddaqat lan bener sapa umu Isa utawa Sayyidah Maryam bi kalimat tirobia kelawan aturan-aturan pangerane Sayyidah Maryam. Ai syara'ihi tegese syariat-syariate Allah Taala robia wa kutubilan pira-pira kitab Allah Taala al-munazzalati kang den turunno. Wa kanat anon sapa Sayyidah Maryam iku minal qanitin sangka keluarga kaum-kaum sing taat. Iki to ya apa? Sebuti Mas ya ukhta Haruna maka na abu kimro asau iu wa maka nas umuki bahia. Jadi beliau jelas orang baik karena lahir dari keluarga yang baik. Wa kanat anon sapa Sayyidah Maryam iku minal qanitin sangking keluarga sing taat kabe minal qomil muti. Itulah tadi kajian ilmu dan nasihat dari Gus Baha, semoga berkah dan bermanfaat untuk kita semuanya. Jangan lupa dukung kami dengan cara like, share, komen, dan subscribe. Terima kasih sudah menyaksikan dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.